Terdengar lirik bisikanmu di antara bayang-bayangmu, terucap kata cinta yang dulu tersimpan dan tak mau pergi. Sekejap cinta yang terjalin dan menjadi sebuah cerita yang tak mungkin terlupa, terukir di hati dan tak mau pergi. Mungkinkah ku miliki cinta seperti ini lagi? Jangan biarkan aku kehilangan coba dengarkanlah sumpahku dari hati. Aku cinta kamu. Jangan dengar kata mereka yang tak ingin kita satu. Yakinkan aku milikmu. Aku milikmu. Jalinan cinta tulus suci, terpadu terikat erat. Jangan terpisah lagi, waktu kan menguji cinta kita berdua. Nah, saya kan maju. Ngono mobilnya maju. Ngono mobilnya maju. Terus tutup ya. Ini maju ya. Mobilnya ngono mobilnya tutup. Nah, wis stop liyane mundur kabeh. Maju. Nah, ini mulai maju. Kita muka. Sugeng rawuhan dumateng para rombongan ngabiyong saking Pinanganten Putra saking Tlatah Jorowangi RT setunggal RW sekawan Bangsri keluargi ageng Bapak Murnot dalasan Ibu Jumiatun nggih. Sumangga sugeng rawuh dalemipun Bapak Rohmanan dalasan Ibu Sulasmi saking dusun Mindahan
Mindahan Wuni RT setunggal RW setunggal Kecamatan Bate Alit Jemoro. Para rawuh ingkang ketordan samenika rawuhipun saking rombongan pinanganten putra sangkun siyaga tumuju pintu kori gerbang kori tumuju singgasana lamun ing pelaminan enjang menika. Kepareng para rombongan saribit saking pinanganten putra kula sumanggaken sejajar kalih wingking berjajar dua-dua ke belakang, ibu-ibu sebelah depan, nanti bapak-bapak mengikuti sebelah belakang. Atau ya, dua-dua biar terlihat rapi, fotografer bisa mengambil dengan bagus dan B. Bismillahirrahmanirrahim. Jang menika dinten Minggu 7 Juni 2026 sampun siaga para rawuhipun saking pinanganten putra saribit pangabiyong saking dusun Jerowangi RT sekawan RT setunggal RW sekawan Bangstri. Kepareng Sang Bagus Tommy Rizky Maulidi, bapak kesini, ibu kesini, Mas Tommy nyuwun pangestu saking bapak kandung kalian ibu kandungnya panjenengan rumiyin saderengipun tumuju kalian moro sepuh. Ngoten nggih Mas nggih. Ini diabadikan dari fotografer kita. Nanti saya persilakan untuk Mas Tommy, mohon doa restu izin sama bapak dulu. Fotografer bisa mengabadikan di sini Mas. Salim sama bapak Mas Tommy. Nah gitu ya Mas ya. Tahan diabadikan dari fotografer kita. Setelah salim sama bapak, lihat Mas Tommy, ngaten ya. Bismillah Mas Tommy, nyuwun pangestunipun saking bapak. Yo Mas Tommy, dadi suami ingkang siaga, siap siaga kalian istrine panjenengan inggih menika Kak Afifah Putri Adelia ya. Mohon doa restu kali ibu sungkem bu nyuwun pangestunipun bu. Mugi ya Tommy saged kasebadan pinaringan kaberkah tumuju singgasana. Tahan. Sampun Mas nggih. Alhamdulillah. Sekarang sumangga kalian ibu sampun Bapak Rohmanan kula sembahake kalangipun kembang melati. Tahan Mas sambil dirapikan Bapak, diabadikan dari fotografer kita. Ya ibu minum dulu ibu, silakan ibu. Amujukaken tirta weneh, awujudaken inggih menika kasegaan kesucian jiwa ragane saking Mas Tommy tumuju lumamahipun Bale Wisma kalian kusumaning Ayu Afifah Putri Adalia, putra kinasih saking Bapak Rohmanan dalasan Ibu Sulasmi. Bapak bisa menggandeng sebelah kanan Bapak sebelah kanan, Ibu sebelah kiri.
Lumamahipun saking pinanganten putra inggih menika Kang Mas Bagus Tommy Rizky Mauludi, putra kinasih Bapak Murnata dalasan Ibu Jomiatun, tlatah Jeruk Wangi, RT Tunggal RW sekawan Bang Sri Jemoro. Lumapah gagah prakoso kadosipun saking Raja Biwasana Arjuna tumuju dampar singgasana ingkang menika ketinggal gagah prakoso esem ingkang dituntun saking rombongan Sarimpit ingkang beto seserahanipun ategesake inggih menika kasiyagaan kasanggupanipun saking pinanganten putra Kang Mas Bagus Rizky Maulidi anyepaki kabutahipun saking garwanipun kusumaning Ayu Afifah Putri Adelia. Langsung naik ke atas Bapak. Kabeh saking Bapak Marasepo inggih menika Bapak Rahmanan dalasan Ibu Sulasmi tumuju dampar singgasana. Sumangga saking pinanganten putra katingal sedayapun rombongan saking pinanganten putra saking dusun Jeruk Wangi RT setunggal RW sekawan Bang Sri Jemoro, saking keluarga ageng Bapak Murnata dalasan Ibu Jumiatun kemareng sedayanipun rombongan kula sumanggaken tumuju papan panggonan sampun kasiagaken saking keluarga ageng Bapak Rahmanan dalasan Ibu Sulasmi. Bongkoipun sampun siagaipun dibeto angangasta saking rombongan ingkang sampun siaga angrestakipun saking Kang Mas Bagus Tommy Rizky Maulidi. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya wal mursalin sayyidina wa maulana wa ala alihi wa ashabihi ajmain amma ba'du. Dumateng para rawuh ingkang satu kinurmatan, terap selaning atur kinarya amunggel kawirenengga sagunging pawiwihan winantu ing karaharjan. Para rawuh ingkang satu kinurmatan, saderengipun inggih menika proses ingkang inti sampun lumampah kasyapaken dumateng temanten putri ingkang siaga tumuju ingkang dampar sasana inggih menika temu pinanganten putra. Para rawuh ingkang sawetara kinurmatan, santos malih prosesi temu manten inggih menika kusumaning Ayu Afifah Putri Adelia kalian Kang Mas Bagus Tommy Rizky Maulidi, putra kinasih saking Bapak Murnata dalasan Ibu Jumiatun, badhe lumampah tumuju dampar sasana panggih. Saperlu ketemu yang saking pinanganten putra inggih menika Kang Mas Bagus Tommy Rizky Maulidi ingkang sampun sah miturut agami ugi miturut pakamarmanitahan.
Prasasti temu mantenipun santos badhe kalaksanaaken kawiwitan bismillahirrahmanirrahim. Sira kalih pinara kratri lulu asmara linangkung gati karya bedya dadi siji swarga pinaka ing badan iki. Rukun agung linawahnipun kaya maniknya dinusun tumplak dasa wirya mrih linuwih sakaning tias tan kena ucul. Sumangga akan pinanganten putri lumampah tumuju garwa ingkang sampun siaga. Ding sangat praning dumadi pepandhaning hyang tumrap sira sampun lesat dosa lan pati bagya mukti ngantiya ing wekasan. Kusumaning Ayu Afifah Putri Adelia jumeneng ing sasana agung kinarya pusaka donya madaning samudra rasa luwih srengenge lan wulan kumregah ing sajroning ati. Katresnan kang sampurna kangge ngantik dadi siji saking wiwitane dumadi hyang widi wis netepi nalikane wekdal suci pepisahan lesat tanpa tilas. Panjenengan kalih punika kembang loko kang tanpa banding pamujing para rawuh tuladaning luhur budi. Kados kerajaan agung kang madheg lestari ing ati ratu krumati sang Prabu, Prabu ngayomi sang ratu. Ora bakal luluh dening mangsa, ora bakal pedhot dening wekdal. Setya luhur tan owah dados lemeng bebrayan. Kang Mas Tommy Rizky Maulidi hitungan ngantos 3 kula semanggaaken Kang Tommy saged amalingaken ragane panjenenganipun tumuju arahipun sacanipun panjenengan kalian garwa ingkang sampun siaga teng wingking panjenengan sedanten. Kula wiwiti saking angka 3 nggih. Kang Mas Bagus bismillahirrahmanirrahim. Kang Mas Bagus Tommy Rizky Maulidi kula hitung nggih menika 3 kali setunggal kula sumangga-aken Kang Mas Bagus saged berpaling wajah untuk melihat istri tercinta nggih. Kados kerajaan agung kang madheg lestari ing ati ratu ngrumati sang Prabu, Prabu ngayomi sang ratu. Anyuwun pangestunipun saking garwa inggih menika Kang Mas Bagus Tommy Rizky Maulidi saking garwa ingkang katresnan kusumaning Ayu Afifah Putri Adelia putri kinasih panjenenganipun Bapak Rohmanan dalasan Ibu Sulasmi. Alhamdulillah pinanganten kekalih saged tumuju dadi siji abangun balewisma. Mugi pinaringan kaberkahan saking Sang Nyawidi inggih menika Kanjeng Gusti Allah Subhanahu wa taala. Kami persilakan untuk Mas Tommy bisa menuntun naik ke arah kursi pelaminan yang sudah tersedia ya.
lumampah alon-alon tumuju singgasana katuton saking garwa inggih menika Kang Tommy Rizky Maulidi. Sareng ketemu manten inggih menika prosesi ingkang badhe kalampahipun inggih menika prosesi panggih ingkang dene diwantu saking ibu kang mijil saking mua inggih menika Ina Make Up kula semangaaken. Prosesi panggihan mekono inggih menika balangan suruh. Dene utamaning nata bere putih biwa laksana. Saya caket ken mira lumaksana. Kepareng ing ayon ing angasta. Balangan suruh pinanganten kekalihipun saking ambalangaken suruh. Ning kono kejaba lo pralambita. Amuji samparane garwa kinarya Cina ambirat ridu pangrindu satepang pangajapit jumbong kang tigayuh. Asungkanipun sange pinanganen putri kepareng garwa ingkang sampun siaga. Semono kanthi sedya baswi kang KSC. Saremanipun inggih menika prosesipun lumampah kanthi sae. Pijak tigan tungapus paripurna tumuliji astane kanthi kebak anteping tresna kang ana jroning galih. Cinawat asmane linawang kebak ing rasa tresna. Dene ing kono ana anti uga winasta tigang telu. Tataraning urip lahir jodoh lan pasti kabeh dadi pemecasaning agesang. Ing kono wujuding cetinga tumuli pinat laksana ing larepane temanten jalu pecah saknalika dadi biar. Pecahing endhog warna kuning lan putih wis ngawiji dadi siji saka pratandha wis ora ana sukertane maneh. Ungguh sesambungane ing antarane Sekar lan Dita. Cecawus badhe kiraping kemanten kalih dumujung ing gambar wisuda. Kinarmatan unggeling ladran keti padha sih laras pelok patet barang inggih menika pinanganten kekalih tumuju Langgar Sasana. Wis tumapak sangajening lampaguna kang padha wering tindakane sakabehan pawiwihan tumuli kepareng bali ing papan ngira dhewe. Junjung derajat sampung lumampahipun saking garwa ateges ora ana beda-bedanipun antaranipun saking garwa putri dalasan garwa kakung.
lumampah tumuju panggihipun sinduran menika kan sindur ingkang dipun sampiraken ing pundhakipun pinganten kekalih. Anglabangaken pangayoman saha katresnan saking tiyang sepuh. Lumampah sesarengan nglabangaken bilih pengantin kekalih sampun siyaga nglampahi gesang bebrayan kanthi sesarengan. Ugi tiyang sepuh inggih menika Bapak panjenenganipun Bapak Rohmanan dadosan Ibu Sulasmi ngatuntun putra-putrinipun lan ugi apitutur nuturi temanten kekalih. Mungkin dipun pejabat pengantin kekalih saged nglampahi gesang bebrayan kanthi bagira mulya tansah pinayungan dening katresnan saha pangayoman saking Gusti ingkang Maha Agung. Para rawuh ingkang satu kinurmatan sedaya rombongan sangat pinanganten putri tasan pinanganten putra. Salumamahen saking sindur ingkang sampun lumampah tanpa alangan satunggal punapa. Salajengipun inggih menika bobot timbang. Katresnan tanpa umpami ategesipun saking bobot timbang. Nimbang bobot pengantin sarimbit minangka pralambang katresnanipun tiyang sepuh ingkang tanpa upami dumateng putra putrinipun. Katresnan punika ing dados landasan kekiyatipun keluarga adil lan saksama. Timbangan ugi kelambangaken adil lan saksama. Tiyang sepuh kedhak adil anggenipun paring katresnan lan pangestu dumateng putra mantu. Pangarep-arep macara punika inggih menika wujud pangarep-arep supados pengantin sarimbit saged gesang ganti imbang lan harmoni. Kanthi timbangan ingkang seimbang dipun ajab pengantin saged ngadepi tantangan gesang kanthi sabar lan tawakal. Le Cabagus nger patunganipun saking Bapak kanggo awak mungger mugi dadi jejodohan ingkang sae ingkang barokah saking Pajeng Gusti. Pangestunipun saking Bapak dalasan Ibu kanggo awak mungger mugi ya isa lampah lumampah ingkang manjing dimenika tumuju bebrayan kekalipun mugia tansah pinarangan berkah barokah saking Kanjeng Gusti Allah Subhanahu wa taala. Kekalih pisan asangking nerimoipun lan angnitepaken inggih menika putra-putrinipun ingkang sampun sah.
para rawuh kang saut hormatan. Alhamdulillah nggih. Pinanganten putra sampun sah dados garwa lan mugia pinaringan sakinah mawaddah warahmah ugi berkah saking Kanjeng Gusti lan kita sedanten sampun anya sakseni minangka lumamahipun akad nikah ingkang sampun kalaksanan kala wau kirang langkung jam 7 enggal. Kacar kucur sedaya pangprabuga ingkang dan kupati badhe rasa gratan tanpa sisa ing kono bebasan tinebes ana kepeng emas, kepeng perak, pari kawu, kacang kawak, jagung kawak, kedele rapah sing adoh dadi cedhak, sing cedhak dadi sanak. Yen wis dadi sanak satemah uripe kepinak urip bareng lan wangkung tutin tresnani. Dene tumanten putri mugi pinuntel madet keket singset kaya kecanda udhet. Werdine sak samunipun lumebet wonten ing gesang bebrayan suci. Isa tansah nastiti surti seting-ting hati-hati geme merdi anggenali supratine datan metiti. Putra pinanganten kakalih anyuwun tuntunanipun saking bapak dalasan ibu mugi saged katuntun dene iki menika lumampahan bebrayan ingkang suci saged pinarangan keberkahan saking Kanjeng Gusti Allah Subhanahu wa taala. Sarampunipun inggih menika kacar kucur sampun lumampah ingkang sae. Salajengipun inggih menika dulangan ateges rejeki ingkang sampun pinores saking temanten kakung dalasan pinanganten putri awujudaken inggih menika dulangan damar kelimah ya winastan dar walimah jar sayitining katindakaken ing sajroning walimatul ursi. Maka tembung kalimah mono dumadi saka tembung kalimah kang tanulya ya kalimat tauhid lan kalimat rasul. Ing bularing jagat iki ora ana pangeran kang wajib sinembah kejaba amung Gusti Allah kang murba jagat saisine. Lan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mangkono kang minangka utusane. Tumiliki narya dari sang kemanten putri jeroning prayagana lokala mutakawa daring lati. Angujukaken tirta wening dados pralambang kesucian lan ketelusan ingkang tumanduk ing salebeting gesang bebrayan. Nyuwun dumateng Gusti ingkang Maha Agung supados gesang bebrayan tansah pinaringan kamulyan, katentreman lan keberkahan ingkang tanpa pepindhan. Munjuk titur wening ugi dados pepenget bilih ing salebeting bebrayan kedatan sah njagi kasucaning ati lan pikiran kanthi mekaten bebrayan ingkang dipun bangun saged dados bebrayan ingkang sakinah mawaddah lan warahmah. Amin. Allahumma amin.
Para rawuh ingkang satu kinurmatan, adicara panggih ingkang terakhir inggih menika panggih ingkang inti pinanganten kekalih badhe sungkem kepareng tiyang kali sesepuh Bapak dalasan ibu. Bagya mulya rarikasaken tumrap kekalipun jerdongan kala samangke. Sampun sesarengan pembayatan ngempet ruwet datenge gesang ing alami bebrayan. Ore bareng lan ngutuh den tresnani tetelo jagat dinoso indah kanthi alandasan tresna tresnanan kesinian. Mengkono kagadan wakasane bisa pinaringan punolari saleh lan solihah. Luhuring rasa asik ingkang tanpa pepadang mulot sarira eling dateng asal usulipun. Ananda sujud nyembah ing jengaren kaki ibu nyuwun pangapunten leres kalepatan wisaha kirangipun kados dene lilin ingkang madangi pepetaning dalan pangandika panjenengan dados lampahing gesang sedaya kesainan asale saking donga pangestu ingkang tansah lumebar saking manah ingkang luhur. Wanci punika wekdal suci raos pinyah campur luh. Andhane lengah ing ngarsa ngaturaken sembah bakti. Salabahing gesang menika mbok bilih wonten kalepatan. Tubeng utawa lampah ingkang kirang meranani penggalih. Mugi karsa paring pangapunten saha lilaning manah. Amrih resing ati suci rasa lestari ing salawas-lawasipun. Kaya dene wit woh ngremenaken payung pang ananda ingkang sampun agung mboten nate lali dhateng asih sapunika pisah kriya nanging mboten pisah manah. Tetep dados anak ger tetep ngrumati ngantos dumugi wekasan tumpul berkah lan pangestu mugi tansah ngiring lampah supados bagya mukti rukun ayem dumugi ing kakung ratu. Ger cabagus bapa lan biyung restoni awakmu ger awakmu dudu mantu tapi anakku dhewe nger pangustiku saking bapa lan biyung mugia kanggo awakmu dadi bebrayan ingkang suci lumampah ingkang sae lan ugi pinaringan berkah barokah saking Sang Hyang Widi menika Kanjeng Gusti Allah Subhanahu wa taala. Mas Bagus Tamu Rizky Maulidi anggenipun saking pinanganten ingkang kinasih inggih menika Kusumaning Ayu Afifah Putri Adelia tumuju kepareng Romo lan Biyong Bapak Ibu inggih kula nyuwun pangapunten wiwit alit ngantos samenika kula sampun kathah kalepatan sesenggos asring damel lara wanahipun bapak saha ibu. Matur nuwun sanget sampun pareng pitedah ngrawat serta mbasaraken kula ngantos kula saged manggihi pasangan gesang kula
dinten punika kula nimbali garwa kula badhe nyuwun pangestu wonten ing ngarsanipun bapak saha ibu. Bapak lan ibu, semoga sampun tansah paring pitedah dhateng kula kalih tuntun lan paring pitutur menawi wonten kalepatan ing lapangan griya tangga kita. Bapak lan ibu mugi kersa nganggep kula dados putra kandhung piyambak. Bapak lan ibu semoga kersa ngaturaken ingkang sae-sae kagem lan kula kekalih. Mugi-mugi lampahing palakrama kita patutuk ridho saking Gusti ingkang Maha Agung sarta keparingan berkah ing tembe winginipun menika kula lumampah bebrayan ingkang suci. Namung tuntunipun panjenengan kalih ingkang kita ajeng-ajengaken. Matur suwun Rama Ibu. Ger cah bagus putra putriku sing bagus dhewe. Bapak ugi ibu angrestuni awakmu Ger. Mugia lumampahane awak-awakmu iki Ger pinaringan keberkahan saking Kanjeng Gusti Ger. Mugia awakmu Ger dadi imam kanggo garwamu Ger. Imam ingkang sae budenipun ugi luhuripun. Mugi awakmu Ger pinangangan putra ingkang salih salihah. Para rawuh ingkang saha kinurmatan, samenika kita sampun anyosani protesenipun inggih menika prosesi panggih ingkang sampun lumampah kanthi sae tanpa alangan setunggal menapa. Sumangga saking Rama dalasan Ibu panjenenganipun Bapak Romanan dalasan Ibu Sulasmi, foto sesarengan kalian pinanganten putra saha pinanganten putri.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umur dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa maulana wa ala alihi wa ashabihi ajmain wa ba'du. Dumateng para rawuh ingkang sautu kehormatan. Terap selaning atur kinaryo amunggel kawiwiwa rinengga pasugeng pawiwihan pinantu karaharjen. Nuwun kula nuwun sih rahmat maha tentrem rahayune inggih awit nugraning Gusti ingkang maha agung. Muga tansah kajiwa kasalira tumedak lan tumandu ing jiwangga panjenenganipun lan kula sagung lan dumadi. Selaras kalian jejaring titah sawanta ingkang jumondok mapang ing gobaning negari Nuswantara linambaran Pancasila adi. Sumangga nuwun dalem daraket puji syukur maos kalimat tahmid bilisan alhamdulillahirabbil alamin. Mugi rahmat selawat salamipun Allah tetep kajiwa kasalira dumateng titah kang linangkung Saidin Khalifatullah panetek panatagama pepanutaning umat inggih Kanjeng Gusti Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yakti panjenengan lan kula tansah ngantu-antu safatipun fidini wa dunya hadal akhirah. Nuwun kula nuwun panjenenganipun para pepuden, para sepuh, pini sepuh, aji sepuh ingkang pantes katutan pinundi dalah kenabekten. Pangabekti kula ugi kunjo hadratal mutaromin para alim, para ulama al akhos sibul karomah wal fadilah al mukarrom Romo Kiai panjenenganipun Bapak Mustajib. Yakti panjenengan kan kula tansah ngantuk-antuk wadaring tausa ing madyaning makfidah hasanah ingkang satahu dalem nakjimi. Pangabekti kula mugi katur panjenenganipun para hanung-hanung ing pamarintahan Manggaling Agung. Minangka pandang pepanutaning para kawula dasih mirunggan panjenenganipun Bapak Lurah dalah jajan karawitan ingkang satahu kinormatan. Panjenenganipun para prakarya bekti labet praja ingkang satahu dahat Sudarsono. Pangambiyong putra pinanganten kakung ingkang dahat kalingga martaning akromi mawah sanak sederek. Pawang mitra patepangan ingkang dahat karenan ing panggalih. Tuli nepetno ing dedonga tibena saking salwiring sesendumi yang menyendu. Ngulang tepung gladiwana pareng derek pitepangan dalemipun kula Novan Pranatacara. Makarya sesarengan kalian Ina Make Up Entertainment saking DB Music, Zelin Dekorasi, Hidden Home Made Seserahan, Moto Tidak FW, Riris WCC, Dalsan Hena Disena lan ugi Lisa Maharani kemenika Cucok Lambak lan ugi OP Production. Katur matur sembah nuwun ingkang injang menika. Kepareng marak ngabiyantara kinarya ngundi dawuh timbalan panjenenganipun saking Bapak Rohmanan dalasan Ibu Sulasmi. Pinureh derekaken lumadaning adicara dawuhing putra pinanganten sarimbit. Inggih menika hanenging kusumaning ayu Afifah Putri Adelia. Kalian Kang Mas Bagus Tommy Rizky Maulidi. Putra kinasih saking Bapak Munarto dalasan Ibu Jumiatun saking Tlatah Jerowengi RT Setunggal RW Sekawan Bang Sri Jepara. Inggih menika para sanggiyaning para tamu kangkung semono putri ingkang winantu ing Sukorahayu. Rata manicara ingkang badhe lumadi insyaallah badhe kawis makaten. Pambuka kinarya Laksita Harja ingkang urut angka setunggal inggih menika sawanenge putra pinanganten sarimbit. Ingkang urut angka kalih inggih menika temu manten ugi prosesi panggih
Adicara angka 3 inggih menika wausan ayat suci Al-Qur'an dening saking Bapak Ustadz Mustiko. Adicara saklajengipun inggih menika doa saking panjenenganipun Bapak Romo Kiai Mustajib. Ugi adicara saklajengipun inggih menika pasrah ugi pinampin saking perwakilan pinanganten putra saha pinanganten putri. Inggih menika saking panjenenganipun Bapak Ustadz Syukri lan ugi pinampi saking Bapak Kiai Said Aziz. Mekaten adicara ingkang sampun kula waosaken mugi pinaringan kelancaran tanpa alangan satunggal punapa. Monggo kita wiwiti adicara ingkang lumampah kanthi waosan hamdalah kula aturaken alhamdulillahirabbil alamin. Para rawuh ingkang sawu kita hormatan, salajengipun inggih menika waosan ayat suci Al-Qur'an ingkang badhe kawasaken saking panjenenganipun Bapak Mustiko kula sumanggaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakumul ladzi khalaqakum min nafsin wahidah الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا بسم الله الرحمن الرحيم
ومن آياته أن خلقكم من تراب ثم إذا أنتم بشر تنتشرون ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون صدق الله العظيم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng pacanipun Bapak Ustadz Mustika matur sepanuwun sampun kersa waosaken ayat suci Al-Qur'an dene sedaya ingkang midhangetaken ugi maosaken mugi pinaringan keberkahan, kesucian lan ugi keberkahan saking Allah Subhanahu wa taala. Matur sepanuwun. Para ingkang satu kehormatan adicara lelumpah-empah ingkang menika inggih menika adicara doa saking Rama Kyai Mustajib kepareng panjenenganipun kula sumanggaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Para bapak kiai, para sepuh bini sepuh, para bapak, para ibu sedherek sedherek sami rawuh, monggo kita ndonga nyuwun kalih Gusti Allah ndongaaken dumateng temanten kekalih ingkang nembe akdu nikah enjang kala wau sakmenika dipun leksanakaken temon. Kula panjenengan nyuwun berkah temanten, muga-muga temanten kekalih tansah pinaringan wilujeng, tansah pinaringan sehat, pinaringan barokah, sakinah mawaddah warahmah. Amin Allahumma amin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Salatan tunjina biha min jami'il ahwali wal afat wa taqdi lana biha jami'al hajat wa tudahhiruna biha min jami'is sayyi'at wa tarfa'una biha indaka 'ala darajat wa tuballighuna biha aqsal ghayat min jami'il khairat fil hayati wa ba'dal mamat. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad.
nas'aluka ridhoka wal jannata wa na'udzubika min sakhatika wan nar wa nas'alukal afwa wal afiyah wa nas'alukal afwa wal afiyah wa nas'aluka tamamal afiyah wa nas'aluka tamamal afiyah nas'alukal hidayah wal afiyah wassalamah wal barakah wal barakah wal barakah wassakinah wal mudawamah bijaika rasulika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rzuq lahuma rizqan halalan, Allahumma rzuq lahuma rizqan mubarakan, Allahumma rzuqna lahuma rizqan nafi'an ya Allah, min ahlil ilmi wa ilqaid wa ahlil Qur'an wa salah. Allahumma rzuq lahuma dzurriatan mubarakan, dzurriatan nafi'atan, warzuq lahuma ya Allah hasil maqasidana ya Allah, hasil du'aana, nawwir qulubana binuri hidayatika kama nawartal ardo bisyamsika abada. Allahumma hdina fiman hadait wa afina fiman afait wa tawallana fiman tawallait wa barik lana fima a'tait wa barik lana fima a'tait wa barik lana fima a'tait wa qina bi rahmatika syarra ma qadait wa hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Ghairil maghdubi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng Romo Kiai Mustajib matur sembah nuwun sampun kersa nuntun padonga dumateng pinanganten putra kaliyan pinanganten putri, mugia saged dados keluargi ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin amin ya rabbal alamin. Matur sembah nuwun. Para rawuh ingkang sadehu kinurmatan, adicara lumampah nganti awal hingga adicara pungkasan salajengipun inggih menika pambiyaga harja dumateng para rombongan saking pinanganten putra kula sumanggaaken saged anyicipi pasogatra ingkang sampun kasyapaken saking keluargi Bapak Rohmanan Dalasan Ibu Sulasmi. Saderengipun prosesi pasrah pinampen kula sumanggaaken pambiyaga harja rumiyin. Ngoten nggih. Kami persilakan untuk rombongan dari keluarga pengantin putra bisa mengambil masakan atau sogatan nggih pasogatra ingkang sampun ada di sebelah utara. Betul nggih? Mriki sebelah utara. Nggih. Nanti bisa ambil sendiri Bu nggih ya. Pilih yang mana, di situ ada pecel, sate. Ada bakso juga loh nggih. Kula sumanggaaken
Kula ugi pinata pracara ageng ngaturaken matur sembah nuwun dumateng para vendor ingkang sampun kerja sama. Sangking Ina Makeup, sangking DP Musik, sangking Selin Decoration, Hidden Home Made Seserahan, OP Production, saking Motodidak Fotografer, Riris BCC, Hena Dis Hena, dan juga dari Cucuk Lampah. Nggih menika Lisa Marani. Sinambi Anyajipi Pasogotra ingkang sampun kasyapaken saking keluarga ageng Bapak Rohmanan dalasan Ibu Sulasmi. Kula badhe maosaken sesusan salajengipun ingkang nangke badhe lumampah sinambi ramah tamah Anyajipi Pasogotra mangke foto keluargi inti ngoten nggih saking pengantin putra. Nembe salajengipun ingga pasrah pinampet ngoten mawon nggih. Matur suwun. Ibu-ibu sebelah mriki semonggo. Oh ngoten. Oke.